Bar sak kedok. Tok bar bos sak kedok. Gar sak kedok kidul. Wah, tak olahi sing bunder iku ono paku-pakune iku walah mencelat kabeh. Segone lar Marti. Jelar, gone jangan sarapan. Sarapan. Sakjane ngarep ning kene ana jatah sarapan. Ayo melu sarapan pisan kok. Ning kene sono wae seneng mencil kenapa? Poro-poro mbok gawa ya ora masalah. Damine padha wae wae. Padha damine nek ora lah. Salah sandur mek ngisor lho tok. Ngene kono ora ke sarapan ki malah. Sarapan nek. Sing ngarep kono tinggal resepsi wong. Yo resep ora kopen. Nah jajak ngombe ora telak. Ngene ta wong mesti gatok opo. Bare coba. Segane sik lho wae. Dos engko ae gampang. Kene ana kopi gratis, rokok sak batang Berarti kebiasaan kono nongko. Iya. Yen pas lor kono. Heeh. Koran serodok adem mau. sarapan endol. Apa sapa kok cari? Ya. Wah iki ana ngantren ono barang iki. Wah dirawon mateng mangkon iki yo. Hari iki dan buah. Iki tambah dhewe dancuk. Cekekne. Wis sok muga-muga tak kon kliru.